hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita ambil saat hening sejenak. Tuhan tak mengindahkan nasibmu. Mengapa engkau berkeluh kesah? Seolah Tuhan tak mengindahkan hakmu. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, arahkanlah matamu dan lihatlah. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, tidakkah engkau tahu dan tidakkah engkau dengar? Ia datang dengan kekuatan tangannya. Bahagia seorang yang menanti Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Mari kita menyanyikan untuk menyiapkan diri menyambut sabda Tuhan. Betapa aku mencintai segala yang telah terjadi.
Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita buka di kitab Bilangan pasal 11 ayat 24 sampai 30. Ke-70 orang tua-tua. Setelah Musa datang keluar, disampaikannya firman Tuhan itu kepada bangsa itu. Ia mengumpulkan 70 orang dari para tua-tua bangsa itu dan menyuruh mereka berdiri di sekeliling kemah. Lalu turunlah Tuhan dalam awan dan berbicara kepada Musa. Kemudian diambilnya sebagian dari roh yang dihinggap padanya dan ditaruhnya atas ke-70 tua-tua itu. Ketika roh itu hinggap pada mereka, kepenuhanlah mereka seperti nabi. Tetapi sesudah itu tidak lagi. Masih ada 2 orang tinggal di tempat perkemahan, yang seorang bernama Eldad, yang lain bernama Medad. Ketika roh itu hinggap pada mereka, mereka itu termasuk orang-orang yang dicatat tetapi tidak turut pergi ke kemah. Maka kepenuhanlah mereka seperti nabi di tempat perkemahan. Lalu berlarilah seorang muda memberitahukan kepada Musa, Eldad dan Medad kepenuhan seperti nabi di tempat perkemahan. Maka menjawablah Yosua bin Nun yang sejak mudanya menjadi abdi Musa, Tuanku Musa, cegahlah mereka. Tetapi Musa berkata kepadanya, apakah engkau begitu giat mendukung diriku? Kalau seluruh umat Tuhan menjadi nabi, oleh karena Tuhan memberi rohnya hinggap kepada mereka. Kemudian kembalilah Musa ke tempat perkemahan, dia dan para tua-tua Israel. Demikianlah sabda Tuhan, berbagi setiap kita mendengar dan menindaklanjuti sabda Tuhan. Hosiana. Eldad. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, Eldad menjadi korban kecaman karena pengalaman rohaninya tidak sama dengan pengalaman orang banyak. Sifat menginginkan kesamaan dalam segalanya memang jamak sekali. Dan orang menyangka bahwa kuasa roh harus selalu dalam bentuk yang sama. Jadi menurut mereka kalau tidak sama maka tidak benar. Karena suatu hal Eldad tidak hadir pada waktu ke-68 tua-tua itu menerima sebagian dari roh. Baik orang muda yang lari mendapatkan Musa maupun Yosua yang gregetan, sama sekali tidak meragukan fakta terpanggilnya Eldad atau realitas nubuatnya. Yang tidak dapat mereka terima ialah bentuknya yang tidak seragam. Ucapan Musa yang menyanggah kecaman mereka memang tepat. Roh Allah bebas memberkati dan memilih orang menurut caranya sendiri, tanpa acuh pada kecanduan kita akan tata cara yang satu dan kaku. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mengapa Eldad harus menjiplak pengalaman-pengalaman orang lain atau menuruti pola-pola mereka? Ia kepenuhan roh. Baiklah, kita bergembira dan membiarkan dia. Amin. Mari kita masuk dalam saat hening. Saat hening selesai, ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, semoga kita manunggalaken sedya wonten ing salebeting pandonga. Gusti Allah Rama kasuwargan ngaturaken gunging panuwun awit kababaring sabda pangandika paduka saestu dados pangatak lan pamberek wonten lampah gesang kapitadosan pangajeng-ajeng katresnan lan pangucap syukur. Kasagedna kawula estu-estu nglampahi menapa ingkang dados pitedah paduka menika.
Gusti Allah Rama kasuwargan ing wekdal mirunggan menika sesarengan nyarengi kapitados salam pangajeng-ajeng umat kagungan paduka kalau ndedonga tumrap pulihing jagat bangsa Indonesia, kita Salatiga lan kita-kita sak kiwa tengenipun saking pandemi virus corona. Upaya-upaya serius pemerintah anggenipun ngawontenaken vaksin, anggenipun ngawontenaken obat-obatan menapa dene pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, penegakan disiplin protokol kesehatan menika dados perangan-perangan ingkang sae. Mila kawula minangka perangan masyarakat ugi saged merespon sacara positif instruksi-instruksi, anjuran-anjuran, petunjuk-petunjuk ingkang katedahaken. Murih sedayanipun saged sehat wilujeng. Mekaten ugi do Gusti kawontenaning bangsa Indonesia ing bencana sanesipun bencana alam menapa dene bencana sosial kemanusiaan tentu dados kaprihatosan kawula sami. Ing boten namung cekap prihatos menika ugi kedah cacut taliwondo mujudaken sih tresna paring pangenteng-enteng paring pitulungan dumateng para sedherek ingkang nembe betahaken pitulungan menika. Saya lumantar pandonga, saya lumantar daya menapa dene dana ingkang sami kawula wujudaken. Gusti ingkang ngatak berkah kawula sami matemah estu-estu saged mujudaken sih pitulungan menika tan benten-bentenaken. Ait kawula sami ngraosaken bilih sedherek-sedherek menika ugi setunggal bangsa Indonesia. Mekaten ugi gesanging gereja Pasaman Paduka ing saling jagat mirunggan GKJ Salatiga Timur ing wilayah menapa dene pepantan Nyamat anggenipun mangun gesang sesarengan membangun keintiman dengan Tuhan, kehangatan persaudaraan lan kepedulian dengan sesama. Gusti paring panganti berkah matemah saestu mawujud. Mirunggan ugi para pelados paduka ing peladosan pradataning pasamuan, komisi, kepanitiaan, tim pengurus wilayah menapa dene pepantan, tenaga administrasi, pekarya. Gusti tansah paring berkah panganti matemah saged ngayahi ayan peladosanipun kanthi suka bingah lan kebak panuwun. Gusti tansah tambah-tambah kesagetan, kawicaksanan, kepinteran, mulih saged ngayahi jejiban peparing paduka kanthi temen lan sembodo. Gesang pribadinipun menapa dene brayat para pelados paduka menika tansah paduka kanthi lan berkahi. Mekaten ugi ayahan peladosan gereja ingkang maujud ing pemeliharaan lan kesaksian. Gusti tansah paring berkah panganti matemah lumantar wujud-wujud menika ateking gereja mawujud nyata. Mirunggan ugi gesanging umat Pasaman Paduka ing sadengah bot repot wonten ing gesang paduka tansah cawe-cawe lan paring pitulung. Mirunggan brayat-brayat Kristen ing GKJ Salatiga Timur tansah paduka paring atut rukun sih sinihan setunggal-setunggalipun matemah dados brayat ingkang harmonis, dados tepa palupi tulodo ing pundi paduka papanaken brayat-brayat Kristen menika. Mirunggan anggenipun sami makarya nyambut damel Gusti berkahi matemah saestu ndatengaken kacekapaning rejeki kangge sangu klampe gesang menapa dene kula wentah didik bimbing para larenipun. Mirunggan para lare ingkang tasih sami sinau Gusti paring kepinteran temen teliti mulih suasana kawontenan sekolah daring tetap semangat lan mranata masa depanipun mila titiwancinipun ugi saged sami gayuh menapa ingkang dados cita-citanipun. Para anem anggenipun tan kendhat ndedonga berusaha magiaken jodoh nampi pedamelan ngrampungaken studi. Gusti paring berkah panganti matemah menapa ing dados idam-idamanipun Gusti ingkang paring. Mirunggan ugi para kasepuhan Adi Yuswa ing Kawontenan Raga ingkang winates ringkih Gusti paring kawelasan tentrem rahayu suka bingah mila tebih saking lokro lan semplah. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe nandhang raga saengkang dirawat wonten ing dalem menapa dening rumah sakit. Gusti paring tentrem rahayu lan suka bingah mila enggal-enggal kaparingan puling kesalasan.
para dokter, juru medis ingkang ngrawat, Gusti paring kepinteran, kawicaksanan, atau saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat, paring perawatan lan obat-obatan kanthi tepat. Katresnan menapa dene kawigatosan brayat, mekaten ugi pandonga kawigatosan kawula sami minangka tunggil patunggilan dados pangatak pambrek para sedherek ingkang nandhang raga menika manggihaken puling kegiatan kesarasan. Guru ugi para sedherek ingkang nembe rempu, semplah, sedih, klokro, bingung adepi gesang awit kawontenan jaman sakmenika. Gusti kang paring tentrem rahayu suka bingah, mila enggal-enggal kaber kapulihaken malih. Wirugan ingkang wonten permasalahan pergumulan ing sesambetan antawisipun suami istri, tiyang sepuh, lare, mantu, maratuwa, Gusti ingkang paring berkah umure saged atut rukun sesinian malih. Gusti paduka pirsa lan mireng sadengah panuwun lan panyuwunan ingkang pribadi mboko pribadi kawulaaken sedayapun kawula pasrahaken wonten ngarsa paduka ingkang kebak kawicaksanan lan keadilan. Sedayapun kawula suwun wonten ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Keraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kala mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula inggih ngapunteni tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton, saha wisesa kuwi kamulyan ing saklami-laminipun. Amin. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita arahkan hati kehidupan kita untuk menerima berkat Tuhan. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.